Mentok. Oh, terus? Kula depisno malih. Oh. Wis gak betah nek iki tak tokno arep sedil, sapine ora enek, manuke ya ora enek. Kula tokne. Heeh. Kabeh, Mas. Heeh. Ber ngoten wis babar pisan. Heeh. Lah niku badhe kula denok tur ngoten. Heeh. Mentoke kok ya muni. Piye? Mas, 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 Heeh. mas, mas, mas. Saking kewan kok ngelokke ya. Heeh. Tenan aku ya gumun kok. Kewan kedewan ki pinter-pinter, Mas. Oh, iso nyemoni ngono ya. Iso nyemoni wong. Oh. Akhire ora sida nguyuh, Mas. Ora sida nguyuh seprene. Ora. Heeh. Akhire nguyuh ning omah kuwi sampinge omah kosong. Oh iya. Teng gurine bakul kopi. Oh. Ayo nek omah kosong. Kula nguyuh teng mriku. Heeh. Lah niku kan kula elek-elek nggih nyantri lho, Mas. Oh iya. Ora enek banyu. Oh. Akhire kula golek godhong ora enek, Heeh. golek plastik, Mas. Oh. Plastik tipete ada jajan. Oh. Heeh. Bakdo pipis lega. Heeh. Waduh wis iki gak enek godhong, gak enek apa. Aja. Arep tuturno tembok ki adoh, kan enek rese ngeten. Heeh. Akhire kula njukuk plastik niku. Heeh. Ah, kula tul-tulno peteng kok, Mas. Ayo. Tul tul tul. Jelalah kersane ngalah gak bener, Mas. Napa? Enek semute abang. Wah, gatel e jabang bayi. Heh, kene iki giri-giri aku jan. Malih Mas, malih godhong kok. Intinipun ndongaaken Bu Limbuk, Manten berdua. Manten berdua Mas Andre. Mas Andre jenengan nggih jenengan wau ndongaaken muga-muga pikantuk wahyune jodoh ing donya tekan delan. Betul. Kula nggih ndongaaken. Ndongane Mas Gareng kepada pengantin berdua. Muga-muga aja pegatan. Oh. Ngono kuwi wis cukup. Kuwi donga sing apik, singkat ning padet ning jelas. Padat nanging berisi. Oh. Aja sampai pegatan lan ndongaaken muga-muga Sri Atmaja temanten kalih enggal pikantuk putra saha putri ingkang sing pinter, murah saha api. Solehah. Mekaten. Aja kaya tanggaku. Oh, tangga sampean? Tanggaku ya ora gelem ngleksanakne program pemerintah. Apa kuwi program Dua pemerintah? anak cukup. Oh, KB. Nah, lah tanggaku ndek anak 7. Wah, Oh. sampai bingung Mas nek jenengno niku. Nggih. Sampai bingung nek jenengno akhire niku Heeh. gak kurangan akal, Mas. Sing nomor 1 niku gamel PI kabeh, Mas. Oh. Nomor 1 dijeluki GPI. Oh. Soale nomor 1. Iya. Terus Nomor 2 niku ROPI mergo nomor 2. GPI ROPI. ROPI. Oh, mergo bapake Imam Syafi'i. Nah, Oh, iya. ora soale nomor 2 bapake nggih PI niku. Ya, ROPI ya Nah, terus. nomor 3 Heeh. LUPI. Lupi. Soale nomor 3. Terus selanjutnya Nomor 4. Heeh. 4 PI. 4 PI. 4 PI. Terus anak kelima? Mau PI soale nomor 5. Oh. Ben gak kleru kok nek nyeluk. Ben ora salah. Heeh. Nah, terus nomor 6. Nomor 6 Heeh. niku adike Tupi, Mas. Sik ta. Lah ya jenenge sapa? Lah iya adike Tupi. Nomor 1 GPI, GPI, nomor ROPI, ROPI, nomor 3 LUPI, 4, 4 PI, 5. Mau PI. Nek nomor 6. Nomor 6 niku Yune mau PI, Mas. Sik to kok ndak penak nonton tak rasakne. Piye to iki? Nomor 1 GPI, GPI, 2 ROPI, ROPI, LUPI, LUPI, 4 PI, 4 mau PI, mau PI, PI. 6 kuwi. Adike Tupi. Oh, iya. Heeh. Anu jenengno tipes ae Mas aku. Iya. Intinipun Heeh. suka parisuka. Bapak Sukemi Bapak diberikan Sukemi, rezeki yang melimpah, Rezeki melimpah. kathah barokah. Barokah anggenipun kagungan hajat mboten lokak nanging tambah kebak, mboten nyandung-nyandung kala nanging nyandung rejeki. Amin lho, Drak. Penontone sing mirsani nyenengke. Nyenengke wong enek sing nyemoni kok. Heeh. Weh enek ketheke ngono. Kethek piye iki ngono gareng. Oh, heeh. Lah pupuran nyambut gawe iso wengi dadak pupuran putih barang. Berat lho masih dadi gareng iki. Oh, kok berat-berat. Lah rupa ganteng ora dadi elek. Lah yo goleki sandang pangan itu seperti Loh, itu. sampean ngenyek aku nek kene golek dhuwit. Nuwun sewu, Mas. Loh. Kula punika gareng sing pun kondang kaloka saindenging Nuswantara nate ndalang sanjurune segara, Mas. Buh, kok sumbarmu kaya ketoke. Lho. Lah nek trimo gareng golek dhuwit apa itu? Oh. Ngebote Sorry, no. seduluran. Aku ngobati seduluran, Mas. Oh, nek aku ning kene jelas. Jelas napa? Nyambung seduluran karo golek dhuwit. Ah, nek kula mboten, Piye? kula mergawe lillahi taala, mboten nyuwun bayaran kalih Bapak Sukemi. Oh. Sing senan danyang kene, Mas. Mosok belas sithik-sithik. Belas aku gak njaluk bayaran nggone Pak Sukemi. Kok sekti men kowe? Lho, sekti kok gareng kok. Lho. Alasane? Alasane sing ngejob gak dudu Pak Sukemi, sing ngejob bapake jenengan kok. Oh iya, silit aku. Silit piye to? Lillahi taala. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Ya kuwi beda dalane ae, sing asli panggah nampa dhuwit masamu. Ah, nek kula ngapunten, kula mboten trima dibayar ngeten, gareng dibayari brek kula nggih mboten purun, Mas. Lah geleme? Bayari cash nggih mboten purun, Geleme? bayari duit. Oh. Iya. Bayar brek sindene ya lempok. Sindene luar biasa. Alhamdulillah sinden sangat luar biasa. 1 2 3 4 5 6. Wah, kowe ngitungmu kok mbok yo sing rada pilah, 1 2 3 ngono lho. Heeh. 1 Loro. Loro. Ayo. 3 Lupiki. Ya seneng meno. Heeh, seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Ya, terus nomor 4. 4, heeh. 5 6. Nek mun nyepelekke itu satu orang. Ih, kamu gimana sih kalau mengingeti itu yang jelas dong. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. Oh, ngono kuwi awakmu peh porsine besar mbok hitung 2. Ngono kuwi ora adil ngono. Wong ya siji lho. Deloken. Soale niki sinden berbobot, Mas. Oh iya. Berbobot suarane. Sapa sing ngomong? Lah apa? Bobot ya bobot awake, berat badan kuwi lho. Oh iya. Ning ya kan dijangkepi ben urut. Ah, ora enek iki ora dadi, Mas. Ora dadi. Ora enek sing tuwa kaya ngene iki ora dadi. Sing mangestoni tidak Sing ada. mangestoni kok ya. Nah, ini ada Dik Niken Salindri yang sudah ditunggu-tunggu para warga masyarakat di wilayah Beji dan sekitarnya. Oke. Di kita tanjakkan ya. Ya, kita celuk saja. Ayo, disepoti, ayo Ya, kasih musik biar hebat. Iya, oke. Heeh. Yo. Yo. Monggo. Hop. Wah. Wih. Terima kasih. Wah. Iki ngete apa kok sok Cek mi. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Wah, bertemu di Desa Beji, Kecamatan Kedewan. Oh nggih, niki teng Bojonegoro nggih Mas. Betul, Nggih, Bojonegoro dan alhamdulillah. Saged ketimbalan malih teng Bojonegoro. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Sukemi. Bapak Sukemi. Nggih, nggih, nggih. Ngaturaken matur suwun sangat kagem Bapak Sukemi. Sampun nimbali Mas Akbar kalian kula. Mas Akbar sak rombongan, mugi-mugi panjenengan sehat, selamat wilujeng Bapak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun, berkah rezekinipun. Rezekine muga-muga ora lokak ning malah kebak ngoten nggih Mas. Nggih. Uga mendoakan pengantin berdua. Oh nggih. Namine Mbak sinten wau? Mbak Sevi Yulia Andriani, Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi kalian Mas? Mas Andre Adi Pratama. Mas Andre. Wah nggih, mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Nggih, pernikahan itu pernikahan yang pahalanya luar biasa. Sunah Rasul. Pahala yang selama-lamanya. Amin. Mas ya umbah-umbahe dige bojone iki pahalane iki akeh banget Mas. Iya, betul. Salim tok iku ya wis pahala. Salim istri, salim suami sama mencium hajar aswad. Nah, siap. Cah pondok kole. Mas yo gurung ngalami ki Ilmu, ilmu dari orang tua. Nah, kita sebarkan. Pak Sandi dengarkan. Iya. Iya. Ya luar biasa. Iki disopo to? Ana bulus iki lho. Heeh, disapa? Heeh. Wis kadung oneng-oneng putih kok ora dijak omong-omongan iki lho. Heeh. Yo nyak golek pangan sak emplokan direwangi wedakan koyo ngono kuwi. Heeh, heeh. Non, Hah? non. Non piye to? Non, aku lu celuken. Nggih. Oh, ayu-ayu pekok. Piye to piye? Heeh. Lah wong kon nakoni aku kok non. Non. Piye to ki? Nggih. Lho, Wong aku tak celuk mataku lho ki engko. Sik to. Wong Mbak Niken omong-omongan karo aku penake banget. Mbak Niken Iya, sudah Mas makan? Sudah, Mas Luar Akbar. biasa. Tadi sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh, sudah mau teng mriku pun salimano. Luar biasa makannya, Luar biasa. Hidangannya hebat ya. Inggih. Oh. Ta Omong-omongan wonten karo rawon aku wau tasih anget wau nggih. Rawonnya enak sekali ya. Genten aku. Genten-genten kowe. Mbak Niken, Non. dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng? Non. Mun ngombe? Nggih. Piye to ki? Anu, ki bintang tamune Mas Gareng Tipes dan Mbak Niken Nun. Non. Telek. Asem iki. Piye to ki? Piye kabarmu wong ayu? Alhamdulillah ya ampun Pak De. Piye kabare sampean? Alhamdulillah wilunyeng. Wilujeng. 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 Aku ya lebih lunyeng Pak De. Ya ampun Jan. Ya. Suwi ya dhewe gak ketemu ya Allah Pak De. Piye sampean? Piye sampean bojone sampean ki jek panggah? Ih alah bojok wis tak pateni kok. Ya Allah. Lah kok sampean gak ngesakne? Anake sampean ki piro? Anakku si loro. Sing nomor 1 GPI. Sing anake jenenge JPI wi. GPI nomor 1. Oh, JPI nomor 1. Sing nomor loro kondang lho. Mosok. Oh, kandhari kok kelas loro lho wis kelas loro SMA kondang. Mosok to Pak? Kandhane kok Kondang opo kondang? meteng. Meteng kok bangga. Ya bangga no, wong wedok iso meteng kuwi tegese bibit unggul. Kok iso bibit unggul? Iso meteng kaya kondang to kaya. Wis rabi ora masalah. Wis rabi. Wis rabi kok ya. Mosok to. Iki piye to bocah iki? Lah kan ini namanya interaksi. Iya. Jadi harus kita tuh harus mengimbangi Pak De. Iya. Iya. Jadinya kan kita itu ngomong-ngomong itu kan harus sesuai ya kan? Heeh, Pak De. Iya. Lah sampean ngono kok pupuran putih-putih ngono ki ben apa ya? Iki ngono ya ben gak ireng. Putih yo gareng yo ngene iki to putih ngene Lah iki. nyapa kok gak dicat ireng ae ngono ya Pak De? Cat ireng ya oli kok dikira munyok aku demit. Lah kan malah penak ngono lek dicat ireng ki dadi lucu ngono lho. Lah, penak kuwi nek ditumpaki. Ya kan lek putih kan dadi koyo pucet ngono to Pak De. Iki kok kaya sumur kompan ta Pak De. Ah, Pak Sukemi kok nanggap. Sampean, Pak De ngerti ra gara-gara ki mau ndodok deloken jarikku wis ra apa-apa ki suwek lho. Kandhane Niken Salindri ki nang YouTube kondang kok wisan sinden sing ngentekno jarik. Ya ora apa-apa, jane kasih kuwi. Alhamdulillah Nduk, saged pinanggih masyarakat wonten ing Beji kanthi kahanan rahayu wilujeng. Deloken ke sing enom joko-joko awor joko-joko ketok gantenge. Nggih, wah. Sing tuwa awor tuwa jan kowe tok. Nyapa? Ketok tuwane ngono. Ora. Piye kok malah ngene iki guyub rukun Pak De. Guyub rukun. Guyub rukun warga masyarakat mriki. Ngaturaken matur suwun ugi sampun rawuh hadir di acara malam hari ini. Mugi-mugi sing enom-enom enggalo entuk pacar, sing jomblo-jomblo enggalo entuk ganti. Lah sing wis duwe bojo muga-muga. Sing wis duwe bojo? Ya ya. Sapa sing muni kaya? Wah, tak idoni raiku lho ngomong. Piye to sampean ki? Iduk mental. Oh ya iso. Lah nek wangi apa piye? Hah? Nganggo masker. Kecuali lek aku nganu sampean ngono kuwi iso. Sampean ngidoni dhewe kuwi. Enggak ah, kalau kamu meludahi saya nanti saya ternoda dong. Walah alah. Alah, lah kok iso-iso ae sampean ki. Anu, Dik, ini kan ditanya. Pripun? Ini kan Gareng rumahnya lokal Bojonegoro. Bojonegoronya mana itu? Oh. Ditanya. Pak De, rumah Bojonegoronya yang mana ya? Rumah saya itu pindah-pindah. Oh. Oh, pindah-pindah. Di Oh, Bojonegoro. rumahnya banyak, Pak De. Eh, menungso rumah banyak-banyak iki kewan asem iki. Bocah edan iki. Kan pakai bahasa Indonesia. Rumahnya Pak De itu akeh. Iya dong. Gimana? Kan kemarin itu saya di Malo. Oh. Ya, terus pindah lagi ke sana lagi. Terus Ke sana itu di mana? Iya, itu saya terus mengaleh di anduk Kok sana. Mengaleh itu apa mengaleh? Ngomong kok kami serontolen itu. Itu loh Kami sosol. Pindah itu loh, pindah, pindah. Oh. Saya pindah ke Malo, terus terlonte-lonte di sana. Terlonta-lonta. Lonta-lonta. Soalnya Terlonta-lonta kok. Soalnya kan gue kan lama di Jakarta. Oh. Iya. Jadinya kan saya itu Di Jakarta di sebelah mana, Pak De? Itu di Tanah. Kalideres. Oh, di Kalideres. Kalideres. Oh, kalau aku seringnya di Tanah Abeng. Tanah Abang. Kan Jakarta. Kan Jakarta. Jakarta. A jadi E. Ah, lu sih. Kamu- Lu nggak bisa sih. Iya, apaan sih? Aku gelo karo awakmu ngene iki. Enggak kan aku jadi jelek kalau kamu kenek-kenek kan. Wih, bosot. Loh, yang ngenek-ngenek kan siapa, orang aku gini-gini kok. Aku kan gemes gini-gini aja. Gak. Ngosek to Bojonegoromu ki ngendi ben warga ro. Nggih, kula punika Anu, Kalisari, Kalisari. Kalisari Ndiase. Asem iki. Aku wis survei karo Pak Sandi ya. Ora Kalisari, Mas. Ganti. Pokah. Eh? Pakah lho. Pak. Iki nggon begenggek tok to iki. Begenggek itu apa, Pak De? Begenten. Ya. Begenggek kuwi telo diparut terus digoreng, dikai gula, kuwi begenggek. Oh, lah ning nggone. Oh, berarti lah ning nggone Kediri jenenge jemblem iku, Mas. Ya. Ya, itu. Itu, Kalau betul. kalau di tempat saya itu namanya begenten alias begenggek. Oh, alah, lah kuwi begenggek iki rasane enak iki, Mas. Wah, enak jabang bayi kok. Bayi iso punel Lah, kok. aku seneng ibu begenggek kuwi. Kowe griya doyan begenggek? Doyan kan khase Kediri kuwi jemblem. Oh, iya. Kalau di Kediri itu jemblem itu begenggek ya? Iya. Loh, salah. Kalau di sini begenggek, kalau di Kediri itu jemblem, Jemblem, namanya. iya. Oh iya, seneng begenggek, Mbah. Kowe tak wapuk. Mas Akbar nggak seneng begenggek? Ya anu, kalau butuh saja. Geragas. Maksudnya nek butuh, maksudnya nek pas pengen jemblem kuwi lho. Eh. Nek pas pengen. Eh, eh, eh. Ketoke meneng ya kurang ajar. Kebaya merah. Bocah digedhekno. Kok iso kebaya merah iku? Niki di live kali Asta Brata Media. Iya. Ugi saking WMC Mas Karno nggih. Matur sembah nuwun, Mas Karno. Hebat. Deknane aku mbok gowak yo nang Karimun Jawa. Wah. Guru-guru wong kuwi adoh jabang bayi aku. Ayo, iki diselingi tembang-tembangan. Oke, Oke. niku wau wonten pamundutan klebus saking Tante Jessie yang ada di Hong Kong. Wes nyawer, Mas. Pun nyawer. Nyawer ditransfer 1 juta. Eh, 2 Klebus iki, juta. anu, lagu sing lagi naik daun. Iya, didoakan semoga Tante Jessie sehat selalu, Amin. panjang umur. Amin. Semoga bisa ketemu di Indonesia. Amin. Amin. Dan semoga sehat selalu. Amin. Mas Gareng kuwi lho apa ngerti artine klebus apa ngerti, Jal? Klebus kuwi ki wong udan. Ah. Gak sing tau adus kuwi. Kuwi lebus. Klebus. Mwah. Eh, lebus kuwi sing ngene. Kuwi wedhus sih. Eh? Kuwi wedhus. Wedhus kuwi sing kalau sing awake diguyang banyu. Kuwi adus. Adus sih sing gak ada jajan. Kuwi kerdus. Ah, malam hari ini aku pintar sekali ya. Iya. Ini kadungaren utek kamu meletik ini. Utekmu dhewe iki. Kok iso? Sinden iki jan upama lomba padu no juara nomor 1. Nah, iya. Iki mau sing nyuwun ninggal katresnan wis katur. Nggih, Saka keluarga Bapak Marjuki. Lagu Ninggal Katresnan paket komplit. Oke. Siap. Oke. Masuk kas. Oke. Ada yang minta satu dua, wow, Mas, sampun di Oke, no. sawer. Kita pinangkani nanti. Iya. Iya. Nan Iki lagune sing enom-enom wae ya. Oke, kelebus. Mungkin ini ada anak-anak muda kita hibur. Oke. Heeh. Nadanya, Mas. Kelebus, Mas. Dicoba dulu, dicoba dulu. A, nadanya A. Oke, sebuah tembang bersama Niken Salindri ada. Ah, bisa dadi MC bae. Wah, aku kok. Wah, lah sampeyan gini iki. Ini selain pelawak, cucuk lampah, MC. Wah, gini iki namine gareng serba bisu niki. Wah, hebat sekali. Bisu piye to? Jadi sampean kayak tau bisu? Wah, enggak. Oh, tak sida. Wis mari. Wis mari. Bisu kok mari ya. Oh. Disiarno ora? Siarno Iya, no no. ben meriah. Yo ngono ku lho. Asik, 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 Oke, asik. urang. Oke, para hadirin yang berbahagia, para tamu kondangan yang hadir di kediaman Bapak Sukemi, sebuah tembang yang akan hadir bersama artis kita Niken Salindri bersama Asta Brata. Ada Klo Bos, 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 bos. Yo lambene tenan koyo silit pitik. Eko, Mas. Iso mingkup-mingkup. Kayak pitik arep ngendhog ngono kae mengkap-mengkap silite. Iso but-but. Kulino nginceng iki. Lah aku apa ngingoni kuwi kok. Yuk, kelebus dadeke. Oke. Nadane di dhuwurne, Mas. Nah, Di dhuwurne satu. Ya. Dhuwurne satu. Oke. Ya. Ha. Wis kuwi mau nadane wis diunjukne katoke. Ngebus Sudah. untuk pinanganten berdua. Jangan duduk dulu ya, Dek Niken. Jangan Ngebus untuk pengantin berdua gitu, Mas. Maksudnya lagunya dipersembahkan. Oh iya, tapi Diperuntukkan. Jadi kayak contoh malahan. Wah, Iki ana sing salam-salam. Salam-salam nggih. Pak Pur Dinano, Dinano apa Dinamo iki? Dumpil Madiun ikut memantau. Mbok bilih kepareng lewat Mas Akbar titip salam kagem alumni SMPP 85 Nganjuk ing pagelaran menika. Ini iki juga ada lagi Pak Ngatijan uga kepareng rawuh nyuwun Asmarandana mijil ketoprak. Uga iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Waalaikumsalam macange. warahmatullahi wabarakatuh. Kula Pak sapa iki? Pak PI jenenge. Eh? Pak Sik, sik. Tak wacane sik ya. Sumprit tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mak Cange, kula Pak PI. Lah iya to. Pak andane Pak PI ya kowe iki. Ya kuwi sing duwe anak nempi iki. Dia anak sapa? Nempi iki mau. Aduh, oh, muni nempi iki gak apik. Lah kan sing marahi sampean mau. Lah iya, tapi aja mbok nekno plusno nempiki ngono gak apik. Lah wi matas muni Aku sampean. kan ngomongi gak oleh muni nempiki. Oh, ngono. Ngono. SBA nggih sedulur Bayu Aji Pak Ah, nggih. PI saking Kasiman Bojonegoro. Alhamdulillah Badhe nyuwun tembang Cewek Gaul. Oleh sangu 1000. Wah, lumayan bersyukur no. Ah, Ya teko sapa wi mau, Pak De? Mas Eh? Mas Mariman. Mariman Sarongan. Mbak Niken. Nggih. Mbak Nggih, suwun. Mbak Niken di request lagu saka Mbak Tante Jessie ya kuwi apa mau Kelebus sama Ular Kambang disewer berapa? 1 juta. 1 juta kuwi. 1000. Lah nyuwun apa ki kudu dipinangkani lho, Pak De. Nah, Iya. Nyuwun ikan. Jaluk awakmu, Nduk. Aja. Wakeh iki. Mesyo. Masa. Heeh. Buh, buh. Wah. Sampeyan 5000 lah aku diundaki. Ah, pira, Nduk, nggonmu? 10.000. Eh? 10.000. Heeh. Ora apa-apa, penting barokah. Eh, minta lagu apa? Apa, Mas? Sayang. Lampu murup. Laku Dharma Bakti Sukamring Nusa Bangsa. Tunggal Setya Sanegara. Asik. Yo. Leren sik ya, Nduk. Heeh. Dikendhoni dhisik suasanane, ayo. Yo nggo mukadimah, heeh. Nggo opening utawa pembukaan ana ing session limbukan, iya. Aku njaluk sinden Astabrata, heeh. Dik Sinta, Mbak Sri Wahyuni kalawan Mbak Enggar jumeneng bareng. Oh ngono ah, ya. Lagune Ninggal Katresnan. Wah iya. Nggo mukadimah, ah mukadimah ana ing limbukan kareben ngregengake swasana kang mapan ana ing Beji pada malam hari ini. Oh ngono ah. Ayo sinden tiga jumeneng berdiri bersama Ninggal Katresnan. Ya yuk. Beji bergoyang. Asik asik. Oh. Yuk, dilanjut. Ya eling pawelengku Matur nuwun. Go, go. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Ama ba'du sujud syukur ya nok, leren dhisik nganggo leren sak wetara. Oh ngono ya mak. Iya. Perkara lakon bisa ditutukne mengko ning bakune awake dhewe ngaturke apa to wigatine awake dhewe. Sak kanca komplit saka kutha Nganjuk sowan marak mangarsa mapan ana ing tlatah Mbeji Kedewan Bojonegoro. Oh ngono ya mak. Iya. Ora lali nduk piye? Angka sepisan ya kuwi sujud syukur, puja lan puji syukur kang jero tumrap Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Tuhan yang Maha Esa, heeh. Yang Widiwasa ngono, heeh. Sing wis maringake kenikmatan keberkahan sumrambahe para warga gong kang mapan ana ing Mbeji Kedewan. Oh ngono, heeh. Iya. Muka tanpa nikmating pangeran, muka tanpa nikmating Gusti, awake dhewe bengi iki bisa kumpul bareng-bareng lek-lekan tirakatan mapan ana ing kene no. Oh ngono ya, Mak. Ah, wah iya. Iya ya, Mak. Ah. Aku bakal takon karo Biyung, takon babakan apa no? Janjane bengi iki acarane apa, ujub kabule apa? Ngene ya, Nok. Piye? Ya kuwi ujube ya kuwi Mahargya Putra Miwaha Siwi. Oh ngono, heeh. Sing didhaupke sapa? Heeh. Iki sing didhaupke, heeh, sing kakung ya kuwi Mas Andre, Mas Andre Adi Pratama. Oh ngono, heeh. Putrane putra saka Bapak Suwandi Kang Sarto Ibu Dari. Oh ngono, heeh. Heeh. Sing estri, sing cewek ya kuwi Mbak Sevi Yulia Andriani. Oh ngono, heeh. Ya kuwi putrine Bapak Sukemi, heeh. Kelawan Ibu Tarni. Oh ngono, heeh, sing mapan ana ing Beji Kedewan kene. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iki Mahargya Putra Miwaha Siwi manten bengi iki kajate ujub kabule no. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Ya lantaran hajat iki hajat hajat manten awake dhewe ditimbali keluarga gung, keluarga besar. Ya kuwi Bapak Sukemi, ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani kang wis nempuh bebrayan agung. Heeh. Nempuh bahtera rumah tangga, awake dhewe bisa sowan maneh ana ing laladan Beji Kejiwan Bojonegoro. Heeh, nok. Ngaturke panuwun. Heeh. Awake dhewe kae pertama kali sowan ana ing kene yen ora keleru ditimbali karo ingkang winengku kinurmatan Bapak Ngatijan. Oh ngono. Heeh. Akhire nglerek isih diparingi wektu kang mirunggan karo Gusti Allah. Heeh. Kanggo nyambung tali paseduluran, ya kuwi ngraketke tali kekadangan utawa silaturahmi, sowan meneh karo dulur-dulur sanak kadang kang mapan ana ing Beji Kedewan Kabupaten Bojonegoro. Oh ngono ya, Mak. Iya. Alhamdulillah. Ah. Iya. Sowan komplit no. Iya. Asta Brata Group. Ah, saka Kutha Angin. Ya. Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Ha iya. Heeh. Wah luar biasa, heeh. Sindene jejer-jejer ijo kaya lemper. Wah iya. Wah jan iso ketok kompak diseragami. Lah iya. Sinden ana cacah 5, sinden cacah 6. Iki nak jaman saiki to, no. Heeh, nganggo seragam cantik-cantik ngene iki jaman saiki. Heeh, mergo perkembangan jaman, nut jaman kelakone wayang mengikuti perkembangan jaman. Dadi sing didelok, sing dipirsani karo para warga masyarakat, mirsani pagelaran wayang kulit ki ora mung ceritane wae, ning uga ana sindene sing dadi daya pikat utawa daya tarik, nilai plus. Heeh, ayo. Nek jaman biyen wayang tempo dulu ngono sinden ora kaya jaman saiki. Oh ngono, heeh. Sinden jaman biyen ngono siji, siji ae tuwek, lungguhe jejer penggender. Oh ngono. Ngono gek ngrokok, lupute ngerokok ya nginang utawa nyusur. Oh iya, heeh. Perkembangan jaman-jaman saya maju, heeh. Oleh pencetus Ki Nartosabdo, heeh. Sinden dideleh ana ing jejere dalang. Oh ngono, heeh. Perkembangan zaman setiap dalang punya inovasi sendiri-sendiri. Ah, durung maneh ana inovasi saka almarhum biyen Pak Entu Susmono Tegal. Ayo, sindene madhep ning kelir, madhep wayang. Oh ngono. Heeh, mengko nek pas tampil utawa pas nembang lagi diunggahke. Oh ngono, dadi inovasine dalang ki dhewe-dhewe, dhewe-dhewe. Aku besok ya ora gelem kalah, ora gelem kalah, heeh. Aku ya arep gawe inovasi. Ngono, heeh. Sinden ora tak kek senden gender, sinden ora arep tak dekek ning jejer dalang, arep mbok dekek ndi? Ning dhuwur gayor ngono. Wis. Heeh, ning dhuwur ngono ungkang-ungkang, heeh. Nek pas mangan dikerek. Lah iya. Heeh. Anggere dalange suluk muni mak. Wis. Lah iya, heeh. Kowe aja nut jaman kelakone iki sing becik wae, sing apik wae. Ah. Iya, heeh. Luar biasa. Ah. Mas Andre Adi Pratama dengan Mbak Sevi Yulia Andriani. Ah. Ya aku iki mung aku iki ya durung rabi, aku iki durung nikah. Oh iya, heeh, sih Joko. Iya. Ning aku ki wis tau sinau tumrap bebrayan, tumrap wong omah-omah. Oh ngono, heeh. Wong wedok utawa sing wis membangun rumah tangga, membangun bahtera rumah tangga, kewajiban seorang istri kuwi ana telu no. Oh ngono. Heeh, dicatet. Oh iya, heeh. Kewajibane bojo ana telu. Heeh, kaping pisan ora lali nindakake ngibadah. Wong wedok ahli swarga nek wis diwengku kakung, ayo. Kowe aja ninggal ibadahe. Oh, ngono. Ah, upamane agamane Islam ya ora ninggal salat limang wektu. Saya-saya entuk wong lanang sing becik imane, apik morale. Oh, ngono. Ah. Nindakake ngibadah sesuai dengan kapitayan kang sarta kepercayaan masing-masing. Ah, kaping pindho, wong wedok calon swarga kuwi nek bangun miturut karo wong lanang. Oh, ngono, bangun miturut karo wong lanang. Heeh. Ngalor-ngalor ngidul-ngidul waton perintahe utawa. Perintahe wong lanang mau ora njegurke ana ning juranging maksiat. Oh ngono. Heeh. Iya, kaping telu, wong wedok calon swarga sing sregep poso. Oh ngono. Masani ora mung poso nahan ngluwe, nahan ngelak, ning masani ati. Oh ngono. Heeh. Iya. Iya ya, Mak. Wong wedok yen wis diwengku kakung kudu manut perintahe wong lanang. Heeh. Apa meneh wong lanang suami, heeh, kuwi nak wajib memberi nafkah kepada istri. Heeh, nafkah ki dibagi dua no. Nafkah lahir, nafkah batin. Oh, ngono. Nafkah lahir sandang pangan papan. Oh, sandang pangan papan. Heeh. Nafkah batin ki nyun sewu ora kok saruning iki ngelmu. Heeh. Hubungan biologis kuwi nafkah batin. Oh, ngono. Heeh. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok ki ndak oleh nolak lho. Oh, ngono. Heeh. Nek upama awake kesel ora entuk nolak kecuali nek pas datang bulan utawa pas bulanan. Oh ngono. Heeh. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok kok nolak. Kuwi hadis, wong wedok mau sewengi bakal dikutuk karo malaikat. Hadis. Lah nek sing wedok butuh, sing lanang pas kesel, kuwi sah ora dihukum. Oh ngono. Heeh. Iya, heeh. Isa. Ning kuwi jenenge hukum ora adil. Lho, iki ajaran agama kok. Ajaran agama. Heeh. Ning apa ya ora kena disiasati? Kena disiasati upamane. Upamane sing lanang butuh, sing wedok kok pas awake kesel bar nglembur, bar nugas utawa bar ngerjakne tugas kantor. Kena disiasati. Disiasati piye? Upamane wong mangan sego goreng, leren toke ben dipuluki dhewe. Oh, ngono. Heeh. Iya. Iya. Iki ngelmu ora kok rusuh. Oh iya, pengetahuan. Heeh. Luar biasa. Ora lali ya kuwi ngucapke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang para pepunden-pepundene awake dhewe sing nimbali aku Kang sarta kanca-kanca saka Kabupaten Nganjuk sowan marak sowan ana ing kene. Ya kuwi pinanganten kekalih. Ayo Mas Andri Adi Pratama Kang sarta Mbak Sevi Yulia Andriani. Keluarga besar Pak Sukemi, Ibu Tarni kang mapan ning Beji, uga Sudarmane utawa wong tuane Mas Andre, Bapak Suwandi karo Ibu Dari ngaturake panuwun kang tanpa upama. Awake dhewe isih pinaringan wektu kanggo nyambung tali silaturahmi kekadangan. Oh ngono, antarane Nganjuk dan Bojonegoro. Alhamdulillah ya. Wah luar biasa. Wit sore aku nyambut gawe ning kene seneng kok no. Seneng semangat. Lah iya. Apa meneh luar biasa didukung dengan sound system sing kepenak. Lah iya. Wah, hebat tenan. Lah iya. Sound system penak. Wah, iki nek ning Nganjuk digone Nganjuk wis hebat. Lah iya. Oh ngono, luar biasa matur nuwun. Heeh. Iya, Dasare awake dhewe ya mau budal saka ngomah, heeh, 3:30 sore. Ha iya. Tekan kene jam pira? Meh jam 8 tak omongi. Lah kok iso meh jam 8? Lah raimu kesasar tekan Sragen piye to? Piye to? Iso Nganjuk, iso arep ning Bojonegoro kesasar ning Sragen. Lah aku iki turu ndak roh no. Oh turu. Aku iki turu dilalah sopirku sopir anyar. Ha iya. Kulinane no sopire si Ardi kuwi. Ayo nek Ardi percaya aku wis genah dalan, wis mudheng dalan, tak tinggal turu no santai. Ayo, heeh. Aku turu nganggo sopir sing anyar. Aku tak kira ya wis weruh dalane. Heeh. Aku turu penak lu tangi-tangi. Lho kok wis ana kutone ana gadinge loro. Nek kutha gadinge loro iki wis Sragen. Lho terus ana mie ayam Kabupaten Sragen. Terus matamu wicek iki lho. Iki Sragen iki. Kowe arep ngeterke tanggapan apa arep ngulihke aku ning Solo? Lah iya, ora apa-apa, Untunge aku melek lho, Nok. Lah iya. Umpama ora ana wis digawa tekan ngendi-ngendi. Lah ya ora apa-apa sing baku ora randat kebangetan. Lah iya. Heeh. Uga ngaturke panuwun terima kasih. Katur sapa? Katur jumateng dulur-dulurku WMC Wayang Mania Community sing berkumpul pada malam hari ini. Oh ngono, pecinta wayang. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah iya, WMC. Ah, Mas Karno. Ayo. Dan kanca-kanca ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ngaturaken terima kasih, matur nuwun. Wah iya. Dalang Akbar tidak menutup mata. Wah iya, iso masuk ana ing daerah Bojonegoro ki saka kekadangane kanca-kanca WMC. Oh ngono anggone ngraketake paseduluran. Nah, dadi seniman ki ora mung sing diudi ora mung perkara skill. Skile wis apik, saya apik meneh nek srawunge, relasine tambah luas, tambah bagus. Oh ngono mak. Heeh. Ayo ngaturke panuwun. Ah. Ya ya maeng pancen kaya maeng kono ndongakne marang pinanganten kekalih. Heeh. Ndongakne marang ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani. Ah. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah hatal akhirah. Heeh. Bisa menciptakan baiti janati, rumahku surgaku. Satemah bisa duweni golek kencana kang wujud putra no. Oh ngono ya mak. Ah ya. Ora ndongakne temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen. Ora. Ora ndongakne kaken-kaken ninen-ninen. Ora. Mergane apa? Kuwi donga kleru, kuwi donga salah kok no. Oh, donga kleru, donga salah. Heeh. Mugi-mugi temanten ngatut runtut reruntungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Lah dalah diijabahi tenan. Saiki jaman saiki wong tuwek kari mudare pegatan iki akeh lho, Nduk. Oh, ngono. Heeh. Oh, ngono. Heeh. Dadi dongane diganti. Heeh, muga-muga antuk wahyuning judo. Wah, iya. Donya nganti tekan akhirat. Wah, iya. Amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti.